sinawang katon ngalam-lami suarane Mas nyawang wong ayu haleman nyawang mong ayu tur aleman ya kaya tanti iki oh ngono rekoso tak lakonane hangger aku bisa nyawang dek tanti Mas lambemu lambe-lambene piye tekan kene kok dilambe-lambeke aku apa terus tekan mati wis purun angger tresna kumba tampa diajeng salam pinanggih kalih sedulur kali dadap pun sugata tembangipun wonten ngimpi wae ya Dik kaya-kaya dina iki aku ngimpi ketemu sliramu oh ngimpi maju kene maju sing saya sing rukun sidat singsan mesos angang depo sono dasar ayu manseganyo tanku garapane Mas Maloyo to Dik penak Mas sampean ngerti kaya ra klasikan tenan to Dik iya tenan sampean ngerti ra ngopo aku lek kon nyanyi iki karo merem-merem Mas mergane apa aku mbayangke Mas Angger ning ngarepku Mas Angger ya Allah nek ngono ki setya ra kanggo ya ra dadi apa lah Bu nek Mas Angger niku ki wangi lah nek niki rada-rada pripun ngoten nggih dadine kula niku maksud lo dadine nek kajenge Mas Setyo gandeng niku kok rada-rada aduh ra apa-apa umpama sliramu nolak aku terima buke iki ya ya Bu katon bunga genyokan bedong sari
jiwane kabeh mau jebol mimpi sing tentrem mawon sing ayu mawon pokoke ditolak tanti ra dadi apa sing penting karo mboke gelem ya mboke panjang umur to wis Lah, wong ibu ewek saya ngedoh ngono kok ya. Aku nek ngomong ki blok kok lho, Mas. Allah senengane lelewo kaya ana manung kenang mulo Yuk. Oh, alah. Mas. Piye, Dik? Wis kono karo Mas Angkir lho. Wong ngopene ya karo Mas Angkir. Aku terima karo Bu Sadiem nggih. Lah kok terus sampean ki nesu ngono lho. Lah piye to wong ya jare. Lah Mas Angkir kan wis dadi masa laluku. Men, terima bunga diem aku. Rondo jarine kok ngendikane. Kok ngono. Tenang. Ya aku tetep terus seliramu to, Mas. Tenang ya diajeng. Insyaallah. Yen ngono ndang suwoke acarane diteruske Ya. Cahayu. Heeh. Matur sembah nuwun Dek ngimpi Tanti. sampun. Kembene medal.